Bocah cabian sapa? Kok ngawur? Cabian. Lho aja ngawur-ngawurno wong. Nggih. Kene iki lali kok. Nggih. Ya sing santai, Mbak. Lah iya, mulane karo wong tuwa aja ngomong sing ngawur. Ngono lho ya. Sing santai. Aku ya adike towo. Eh, Mas Tukus towo aku. Tukus towo. Kokok. Super. Lep, Arifon loro siap yo. Loro le lah yo. Sesek motor. Ayo, ayo. Aku tindak jebret iki, jebret cah. Jebret dek, kuwi ceblok nek polok. Ada Mbak Mbak ngon ayo. Sampean nate ngambung niku, goreng. Mboten diambung. Lah dhewe diambung. Nggih, Pak. Impun iki enten, Mbak. Sedikit jajanan, Mbak. Nggih. Monggo ditampi. Nggih, nek iki tak sampi. Yo ta. Nggih, nek doke dari dhuwit gak duwe tenang. Duwene aku nek duwe tak kei. Pinten?
Ya nek duwe ora duwe bare. Biasane menang kasih pinten. Nyukani pinten. Nek nyukani, ya sak duwene, nek wong jeneng ku ngamen tungtung 2000 tak kei. Lah suku nek duwe 5000 ya tak kei. 700.000. Juta apa? Ya ora ngara wong ngamen kei. Ya duwe nek ya tungtung ya 2000, 5000. Mboten umum. Lho mbah kudu sok gelek. Tutunya diledak. Itu paling diledak ya mbak. Nah mana dirubung ya komlan sedihnya peding deh. Acing gini apa nih bu? Jangan sate meleh nama. Iki ya. Niki leh. Iki ya. Iki. Nih ama. Itu lape nih payu. Kita yang takut nanang. Iki ya mbak sakit bagai. Ibu muci hati. Sakit. Sakit ibu muci hati nih mbak. Kayak putih. Ibu muci hati. Merah. Boten Tiongkok. Tiongkok. Tiongkok putih. Tadi kita kerapiak nih. Cabian lurus terus. Terus sejak pasar tiban. Monggo didongake. Enten opo? Didongake mawon, Mbak. Enten opo didongake? Niki saking dadi pengen didongake. Nggih, sugake nggih. Muga-muga nggih lancar rezekine. Amin. Sing ngekeki yo panjang umur. Ngoten, Wen. Sugake niku. Amin ya. Lancar rezekine nek padha rezeki. Pun terima kasih lho. Mbah Patri. Patriot. Patriot nggih. Wis, Mbah. Pun. Monggo, Mbah, nggih. Jenengan teng mriki nggih, monggo. Jajat nggih wedhuse nggih. Nggih. Ya wong kae wongi iki kali bae. Wedhus juga harus sehat, Mbah, nggih. Tapi bae harus lebih sehat. Iya. Jenenge kanjane mambu taek bae. Wedhuse sakit tak bae sedih. Nggih, Mbah. Bali. Nggih. Keteruan lah ya. Pun. Eh, tak punya nasi sehat, dah lah cucu. Angsa. Ibu ngopo. Angsa. Dah tak kau sandalan ngopo. Dah yo. Pun dah monggo ge. Ge ge. Oke, ayo lanjut kita teman-teman. Ayo. Kau nope kan cek deh. Iki lo kesamplo, iki lo. Ayo, lanjut. Ini siapa? Lanjut guys. Dapat mangsa lagi nih. Ayo, kita dapat GI. Ketika ini kasih sabun. Kayak sabun. Tapi iya, kayaknya. Tapi dulu kok yo sama. Ayo. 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 Assalamualaikum. Bukan ketibong ini. Sok ketibongnya carry terus mau. Ngakak apa mau? Anjir ini nyala. Aci kan di foto ini piye kok kan. Malah rene. Ini Mas. Eh, mau bayar nono kok enggak. Siap semuanya? Ya. Balangku aja 5. Aku ora podo. Bae rajut dhuwit, rajut dhuwit. Bae kok bae bae. Rajut dhuwit. Rajut dhuwit. Rajut dhuwit iki bae. Kula saiki lah, Mbah. Saiki saiki. Ya aku lho ora madame. Aku sing melok anak, Pak. Dan iki kan, Mbak. Tuh, lah. Kabar lah jungo. Mbah sinten, Mbah sinten? Don pesta kelola. Mbah tok gada, Mbah tok. Lagi lo tapi ini orang jangan kodok nih amen nih yo. Lebong lawangnya bukan yo tak mau lepuh. Alah, tuh lah neng. Aku gula duit bang lo kayo. Gue ngono jalan. Nek gule nih kum beto kresek. Pulau kan beto niki. Oh niku akan gugong ya. Oh Allah. Lo pasti duit nih bang lo ngono. 2000 teman-teman. Gue ada duit. Niki ijole duit. Oh, ya ada rezeki, Mas. Ini anake Mbah James, Mas. YouTuber lah, YouTuber. Iki aja bae. Niki sampean umbang-umbang. Oh, ora ana. Bang anak kan umbang. Lah sampean mboten nyukani kok, senyukani Mbah Dok. Aku pamane ngekeki. Ya tak suka lo sampean iki. Lah ora kondone. Yo. Wes yo
ngono kuwi ora gatok. Apa? Bang, ditampi mulai. Mah, duh. Wis pure. Mah ora pian kuwi. Wis tuwek kok pureke. Tuwek ora pure to. Ya ta. Nah, iki sing rezeki. Sing rezeki. Aja wis. Mboten iki dhewe pengamen. Mboten mboten pengamen. Pengamen. Mboten. Kulo niki buron. Buron patahe. Loren mbok tenanggap. Lah ya aku yo ora nanggap jane kok. Eh Mas. Baru udeng sampe terkali udeng wis. Kulo niki buronan polisi, Mbak. Buronan polisi. Nggih. Ada diguri nopo? Tukang nyolongi pitike tanggane. Tanggane? Lho bener ae wong nyolong pitik tanggane kok. Nggih pun, kulo tak lanjut melih. Lah ngono kok yo ndok kono yo ngono nek. Nggih. Aku mondok mano. Tak semir putih kok. Cukup penggemar nih. Oh, alhamdulillah. Nggih. Kenal kabeh. Pada ditontonan. Tapi kancane rata-rata sakjane iki ki kanca SMP. Ya prasen iki pada sekolah ning sekitar kene iki pada sekolah ning SMP papat ya sih. Padha cecak umuran Mas. Lanjut teman-teman. Ini gini terdisana ternyata Mbah-Mbah wadi. Mbah-Mbah ya? Ini juga sok banget ya teman-teman. Ini daerah di Kalem. Banyak hasil. Banyak kok banyak hasil nih. Birian bareng. Ini pasun saya, laki pun saya. Ini buat tangan di sini. Kenapa? Lagi Balon ku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah kuning kelabu, merah muda dan biru. Balon tus balon hitam, hatiku sangat kacau. Angger entuk lagu balonku ki seneng terenyuh asine iki celana lanang gatel ora kramo bae sing lanang dikirone iki kene ape nyanyi pakai jalanan ngerti dhewe mbah sing kae heeh jreng-jreng balonku ada 5 maune ora duwe dikira supply upal kok nyanyi meh ya iya pasane iya kok iso ya wong 5000 ya Allah Bayar aku duit. Ya Allah. Sama-sama nggih. Mbak Sinten, kacik-kacik nopo Mbak kok diparingi 20.000? Telepon kata. Oh, kata iki. Bagi cah kata bagi. Tapi gak mandiri. Kenapa-napa? Kuwi napa? Malah diparingi. Yo to, Mbak. Nek pengamen ki kae ono, Mbak. Nek dhewe. Ya.
bos ini mau gada. Soalnya baik kerja lanang kerja sing ngecakno sing wedok. Mbak nang kon boten kerja. Dan jenenge kerjane napa? Nek enten tiyang ndung-ndung-ndung nek boten nggih boten. Oh, lha tinggimu boten ndo. Boten boten kula kedah kesel merah, Mbak. Merah. Ya Allah. Dong kok merah mulo niki ndek sengen nggih bakul merah. Lho, namanya siapa? Sarah. Sarah. Ini pacaran. Makasih sama Mbak. Niki putune napa? Tonggo niki wae ditilar ndo-ndo. Walah. Kula tulung kula dusi. Kula peni wong pake winginane niku gak dodawa. Nggih. Nggih operasi. Oke, nek operasi. Niki masih nggih kerja nembe niki. Dewa tang pundi bapake? Nggih. Mau mendek kacang ketiban apa? Kacang kayu kayu wis nyolok kayu ngono sarane. Oh nggih. Nggih. Kok ora kenek kete kok ngene. Dikecilin. Oh di sini nang dhewe sing iki. Kebon, Bang. Pamit matur suwun sangga. Matur nuwun kulo kok. Kulo bagi menawi sing datang, kulo asal kerjaan nggih, mugi praina. Bang, monggo nggih. Monggo. Bang, ampun, monggo, Bang. Nggih. Monggo guys ya. Apa tak dongakno Bumi Jati wis dongakno guys ya. Apa jenenge soalnya adik nggowo HP iki lho ya. Nggowo HP dhewe dikon mateni kondang nangis. Nek nangis. Ya wis penting. Doa terus ya teman-teman, nggo Bumi Jati yang terbaik ya karena beliau selalu mensupport kita dengan cara kita. Oke, mereka aja mereka, Mbak. Ini bakalan mencarikan yang terbaik teman-teman, terutama mbah-mbah di Pramoyo. Ini karena perjalanan mulai, kini mencari mangsa. Ya berat, sombong waktu ini mas. Yo. Dapat mangsa guys, mungkin ini yang terakhir ya cek yo. Ya cing yo. Ya cek yo. Jadi sejam teman-teman, setengah 6. Ketongnya bos. Ya berat, setengah 6. Nanti. Terima kasih semakin guys. Jak. Oke, okay, wes. Karena ini setengah enam sudah mulai anu teman-teman malam. Ayo, dan bamba guys. Ayo. Oh, oke guys. Ayo. Langsung. Rapat. Terus. Bah, agak gurih. Mriki, Bah, monggo, Bah. Wah, jangan perlu kalian jenengan, Bah. Mriki. Monggo, Mriki. Mriki. Jenengan Mriki, Bah, jenengan Mriki. Pinarak, Mriki. Kalian jenengan Mriki. Kalau putune Mriki. Mriki. Aja takut. Nggih, toko paling macik apa sih? Toko paling macik. Nggih, lah. Ambil dari cak soto cak. Sini. Ya, sini. Sampai rono. Aji. Katak menyukani niki wau. Kalau sinten teng griya, Mbak? Wau pake nembe tapi. Oh. Kalau bahas sinten niki? Lho. Bahas sinten? Kula. Nggih. Mbah Barini. Mbah Barini. Sepleh aku mbak kok kata Mbak. Eh, enggak rendu. Tutup-tutup asu. Oh, nggih matur suwun sangat lho, Mbak. Iya. Tapi niki putune jenengan? Putu napa pripun? Putu. Putu. Namanya siapa? Mila.
Bila bila bonita. Bojone Deni Cakna. Oh, satu jagmu ya. Sipun, Mbah. Niki kula nganu mboten pengamen sebenarnya niku, tapi pemanak. Ambegal. Nggih, kali Mbah sinten? Bapak niki kok letak lebaku niku le. Nggih. Niki Mbah Barni, guys. Ya berak. Niki kula mboten nyamen saestu. Kula badhe nyukani panjenengan niku niki. Lah mboten, mboten sabar tunggu. Boten apa niki kula? Lah boten, boten tak. Duh, kula kene nyukani. Lampun, pun niku sak mboten pun. Pun niku le baku niku le tengen. Bakun sinten boten. Niku le bakun wekten nate. Badhe tepu ndi, Mbah? Niki le bakun sing kotan. Duh. Kok oh, bagun? Ayo, iki iki ditutno kok piye? Bagun iso. Ayo tutno dicet. Bagune iku le. Mas bagune kene. Eh? Arbi, gak kene bae. Ora kae anake. Kok mriko eh, Mbah? Kok ate dikeki bening apa sih? Ora ro. Pak pengen kei bae kok ngono kei wong. Padahal nyukane iki le, Mas. Niki Pak, napa Mbah napa Mas niki? Mboten niki badhe nyukani mawon, Mbah. Bagi-bagi. Bagi-bagi opo? Sembako. Hah? Sembako iki ngono to. Sembako kok di sembako saking napa niku pemirsa, Mbah. Lah niki kula aja maringi bae. Pemirsa maksud e? Saking tiang, Mbah. Mesti lho sampean candi. Merah. Oh, merah. Nggih. Ki anake anu. Nggih. Sopo japrik? Nggih, leres iku ngarsa jenengan. Nggih. Oh, yo. Wis mati. Yo wis gak apa-apa, Dik. Bae wedi, Dik. Ora santai. Mboten santai. Mboten apa, bae wedi pancen lo bae, guys. Yo berat. Mboten jenengan iki bawa musuh to? Nggih. Iki putune Bawangso. Nggih. Bawangso bayas. Iki amet. Wis sampang. Lah kula mboten ngamen. Niki dite pengamen. Mboten pengamen, Mbah. Oh. Daki-daki. Mbah wedi. Iki putune Bawangso merah. Lah wis ora tau lho wong kuno iki, Pak. Jenengan ngerti Bawangso? Mboten. Lali-lali. Kira bali cek. Lah jenengan kok ngertos Bawangso? Baik kula. Lah wong kentang kok. Iki nur bereng ponane neran. Sing putune Mbah Wongso enten pinten teng mriki. Nek sasak mene gak ro tapi nek anake Mbah Wongso aku apal kabeh. Sinten? Setunggale. Nur. Nur. Oh, terus sapa sinten? Yen Erwin. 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 Osnan. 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 Lek sing le. Sing di Rabi Lasiman. Mboten benten niku Mbah Mur Muryadi. Mbah Muryadi aku lho Mbah Wongso le. Nggih. Sinten oleh anake? Terus kok Dinur. Nur kuwi Parlan. Parlan. Dokar ke sapa? Osnan. Osnan. Sinten mleh sing estri-estri? Estri. Sing wedok kuwi yo. Sri. Iring kuwi yo sing di Rabi Lasiman kuwi. Lasiman. Lekman, Lekman. Paham Lasiman tuh. Paham Lasiman. Iki putrine Sri. Sri ini niku estri kan enten Sri Japle Tu ning ndi Pati Pon opo Pati niku Tu Mintu Mintu nggih Mbak bocah tabian sapa kok ngawur boten biar ojo ngawur ngawurno wong nggih kene iki lali kok nggih ya sing santai Mbak lah yo mulane karo wong tuwa aja ngomong sing ngawur ngono lho yo sing santai aku adike towo. Eh, hey, masih itu Kustowo aku. Kustowo. Kokok. Aku ngerasik. Tawa-tawa. Baju. Aku mau elek gu, mau elek ngu. Merah. Gengge, rambu baju. Baju siapa? Baju siapa? Baju ini kalau yang jubari. Orang ini. Nita-nita. Oh lah, Nita. Nita itu. Ini kalau yang apa? Anu, Kairi. Kairi. Ngajengi bingklang ini. Ngajengi apa ini gereja. Orang lah, nek. Aku bian ki nom-noman ku ning gone Mbah Yoto lek. Loh. Mbah Yoto ngarep mburi gereja sing gone Pak Yati. Nggih, pun, nggih pun aja niki. Tong, bubur niku to. Roh apa sapa sing gadah kandang teng niku merenung. Loh beda no. Sing sun. Ora rame landing sedang
wirah lho. Tadi sedang biar nak tinggal niati. Nggih. Oh, kuwi ngene Pak Warno. Nggih, Pak Warno. Lho, sing koramel sing ngono lho. Koramel ya to biyen. Nang kono kuwi rung lair. Mungkin nggih. Ha iya, mulane aja ngomong-ngomong wong tuwa. Iya. Aku wis tuwa. Beda-bedane, Mbak. Mboten napa-napa niku. Napa? Gadane sampean. Kowe takok Nur, takok Jarwo wis mati nek arek Mbah Jin. Nur jemput ninggal. Nur wis, Nur manggone kan ning sampe tani nggone gudang pitik. Nggih. Kuwi bolo kuwi kosane bolo sekolah kuwi malah. Nggih. Balaku hari. Kuwi bolo. Hari, Harley. Harley, Harley. Kiki yo. Iya. Hartoyo. Adi Hari. Hartoyo. Hartoyo. Pak Ibu. Dimpun ya, Mbak. Kula tak lajengan. Kuwi apa? Kula dititi yang merah nggih tumut rencange. Nah. Kowe kandha japrik, kowe kenal Gun. Nggih. Ngono. Nggih, Mbak. Assalamualaikum. Salam. I guess kita udah melakukan semua perintah dari Bu Mujiati. Untung kok ning desone. Wis to. Oke. Wis to. Kladuk omongan guys purane teman-teman yo ora. Yo ora. Iki meneh jebul. Ah. Iman. Wis bye turun kok. Terus guys yo dadi ditunggu aja konten kita besok. Ditunggu konten kita selanjutnya purane kalau kita ada salah-salah kata ditambah karena takut guys. Takut jadine tekan tandane bener-bener ternyata bener. Wis. Mulai saya ya, seperti mau dulur di WS bener guys. Cek dulur, nanti sama-sama itu cek dulur. Mau kenal baku, ya benar.